Lah iki ora tak posek ngono kowe iki ya rusak. Wah. Banyune mung sithik. Gawean caku sabu dina. Mau golek panguripan sak anak bojoku. Oleh mung sithik. Wah. Lah kowe apa iki yo kene yo. Mung sithik. Wah. Kula nggih nyupake pangko diwa kula. Sampeyan niku paring asma sinten wae, Pak? Kula niku Pak Ropo. Lah pedamelane lah napa sampeyan? Kula niku mendhet kowek. Oh, nggih. Nggih kowek niku sampeyan napake niku. Wong niki rene niki rusak utawi kotor, kula kosek kesane resik. Nggih, ngaten iki lho, Pak. Kandel riyen. Nek menawi ajeng tumbas. Boten, mangke gampil. Ngaten lho, Pak nggih. Nggih, kula badhe nyuwun pirsa niku dusun pundi lho, Pak? Wah, niki dusune enggak dereng jenenge. Nggih, wong kula niku iki nggih, Pak. Nggih. Nggih, wong tiyang. Nggih. Sampeyan pedamelane pados kuwek, sampeyan kosek. Kosek kok sandar. Dusun nika nggih, Pak. Kangge pengeling besok nggih, Pak. Dusun nika. Nggih, putra wayah. Kangge pengeling-eling besok nek ana ramene jaman. Katelao nek dadi desa ta kutha, katelao kosekan. Ngomong sandangane iki padha nek tinggi suarane beda ngono kok. Rada nglemar iki. Niki jane pripun lagi ngopo Pak iki? Kula mendhet kowek. Kula kosek wonten mriki ajeng kula utaman. Mau tau nang tekan ngene. Wah, kula rada ngetos. Wah, iki kan wajenge mriko. Lah. Ora kok ana batak goleki. Lah sampean mboten roh menawi. Yen kowe sepucuk. Pedamelane sampean saben dina mancing. Nggih. Nek bar mancing Pak lan apa? Mangan. Nek badhe mangan, Turu. Ngeten nggih Pak. Nggih. Kula meling sepisan mawon mangke nek wonten tiyang nyuwun pirsa kalih kula sampeyan ngampun sanjang-sanjang. Ngampun kandha-kandha. Nggih. Nggih. Nggih tiyang mawon to. Enten nek propone kandha-kandha. Nggih. Kok ngaten nggih. Sampeyan bar mangan kanggo pengeling nggih Pak. Nggih. Jenjang nek enten ramene jaman nek dadi kutha kae desa katelon ngandru nggih Pak. Ayo malah tuwa. Ayo malah tuwa. Lho metu sepi
jaluk bayaran. Aku mati. Elat Joko. Sampai mancing. Anjir. Nggih. Mau ono palungan teko nyang papan kene. Boten wonten iku. Ono apa ora? Ono apa ora? Oh sandalane saluyun. Lah niku aku wonten tiyang sing agem sandalane nanging kuwi dipun kandha-kandha. Wah, kondo-kondo. Boten diparang kandha-kandha. Ah, kok bakal ngidul nika. Kandhane apa to? Kanggo ketirasaning besok. Papan ingkang Gumbabal Sisaridin Kaklaom Bagawan. Wis tekan Jaban Rangkah ing Kabupaten Pati. Mengko ora usah dipujung. Kondur yang kadibale. Gawe sang guru Syekh Malaya pari kedah kula nyuwun untuk susu kasih. Yen perkara dudu susu iku pancen beri tanggung jawab. Kae ngono iki. Iku kabeh gawe kamu yang uripmu. Kabahagiaan uripmu. Ibu bakal paring pituduh pangan siramu. Kanjeng. Sadurunge tak wenehi pituduh yen kowe kepengin njaluk dudu susu. Ayo nak menehi dudu susu.